Saben wengi nalika jagat sepi, wong tuwa lungguh nyelaras ati, sujud meneng ngadhep Gusti, ndongakake anak kanthi tresna suci. Ora njaluk bondo limpah, ora nyuwun pangkat dhuwur. Mung nyenyuwun anak dadi wong becik kang tansah ngajeni lan andhap asor. Keringet lan luh wis suwe mili kanggo tembini anak kang mulya. Lelakon angel ora dianggep abot amarga tresna ora ana enteke. Dongane wong tuwa ora katon nanging kuat kaya donga wali. Bimbing anak ing dalan urip supaya slamet tumekaning pati.